kasih. Ada Adelia, Kalista dan juga Sela Febriani. Yu Satrio Putro Manggolo, ada Elja Pro Audio dan juga Lengkeng. Pemuda Asinan, matur suwun. Keneng opo Sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku, penting ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo bola-bolaku goyang yang tertib yang ora arep kepiye meneh kowe wong ra duwe ojo silang batinku marang kahananmu mas pupusin rasa tresnoku ojo pupus dhisik. Elja Pro Audio, terima kasih matur, thank you. Oke.